Langsung saja kita panggil siapa dia? Mbak Dia Ngateko ayo. Hey, Maria Pujo, Mbak Lilis, Mbak Sulis, ayo Mbak Sulis. Hey, Mas Edi Kedes. Selamat malam Sugeng Dalu wong ayu Mbak Dia. Manisnya Blitar Mbak Maria Punjuk. Selamat malam. Wireng tapi manis. Macam mana lah? Piye? Mas nek marani ireng ae. Iya, lah iki ya wireng nak iki. Sing irengi bagian gontok siji tok. Di Bagian apa kuwi? Guluku. Oh iya. Tak kira. Eh, Ora maksudnya tak kira ya bener rambut apa ngono lho. Iya. Ucapkan selamat malam buat warga. Boto Sidong Mulya. Mulya. Iki Bang ya mohon maaf. Iki Bang sing tak tekoni Pak Bu neng gek kono ki akeh banget. Acarane apa Pak Bu kabeh ki ora nek sing nyaut. Lah nyapa Pak Kembang? Ya mbok aku dikira apa ngono. Dikira maling. Mbok, Dikira maling, Dikira maling. Mbok iki Mang tak sebut Jaya Mulya. Oh, Bu. Jaya Mulya. Jaya Mulya. Ini bukan kesalahan saya Pak yo, ngapunten. Aku mung wis tanya bapake. Iki acaranya apa? Mbok Dik, ngono kok kabeh. Dikira-kira aku copet Ya kira-kira. mendukung. Wajahnya Iya. mendukung. Mendek, oh celuk. Iya.